golek kicikan ning pasar Ponjong po iki. Aku rene iki kisaran jam 2:30 wo, pokoknya meruput wo, sing semangat yo. Terangane nek esuk jan ramene pol wo kene wo. Desa, Bu. Aku teko wong loro wo. Kuwi ning kono aku karo koncoku kuwi garangan kuwi wo. Selain janganane sing ijik seger-seger, terangane sing tuku ya ijik fresh-fresh wo ning kene wo. Maksude semangate ding wo. Terangane pasar kene ya komplit pol wo. Saka wong nom tekan wong tua. Teh Mas, teh panas Mas. Loro ya Mas. Yes, teh. Sing siji es teh ding Mas, sing siji panas. Segotok. Iki rekomendasi. Wo, gorengane anget, panas, ngungkuli omongane tonggo. Panggone warung iki ning ngarep Bank BPD DIY. Tukune kicikan ning kono kemo tak pangan ning kene wo, sing enek gorengane karo segone. Masalahe ning kono ya ora enek segone wo. Ning kono ya sedia lawuh tetek bengek wo. Pokoke ning kene iso mengobati rasa lapar, ning ora iso mengobati rasa rindu wo. Iki madang ning kene ning pasar legi karo garangan iki. Garangan Solo, garangan Solo. Ngelengke madang sik ya wo. Sing madang sing tenanan wo. Enak ora, Po? Enggak, wah. Madang, wah. Weh. Lah madang mati, wah. Rame Kang iso. Wah, ya rame jenenge pasar Mas, nek sepi ya kuburan. Lah iya. Kuwi infone juragane parkir wo. Berarti nek sing atine kesepian do ning pasar wo. Sapa ngerti arek atine sepi kae suasanane sing rada rame, rada iso ngobati wo. Tak madang sik wo. Cukup sekian info hari ini wo. Matur nuwun.